Sesuk aku melu neh nak ngene iki aku seneng nak bose royal. Yayi seumur-umur nembe niki. Ayo. Justice. Justice. Lo. Yo guys. Budaya. Dados sugeng Hamidah tangan. Terus. Kawis sekarang bepunden si Krasno nonton tayo placi surup. Yuk. Padha ngiting nyaluk gandeng. Jejekitan sinenggaan anut irama ya mas ya kena ngibing nanging ora pareng sanding senggol ya mas ya ya digoyang goyang goyang kabeh nyawa yang digoyang goyang goyang megang oh hingga yang digoyang goyang goyang megang pingin singa tias yudi goyang ayo mas goyang musur kabeh larang udap nyata saya ukti bek satayum siang niki Hai iya ya aduh wes ki kok naki mesti gak iki yuk buka sithik oh panas sing kok kaya ngene yen wis katon batere soryane watone wis larang udan
Para pamirsa sugeng sutresna sadaya ingkang sampun dipun rabi sampun midhangetaken nyuwakes budaya ing saat siang punika. Mugi-mugi tansah wirdaning sambikala. Matur sembah nuwun dari kami undur diri apabila ada tutur salah kata nyuwun agungipun samudra sakraipun. Saya akhiri wabillahi taufik walhidayah wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun, nuhun, matur nuhun.